laki-laki itu bisa meninggalkan yang tulus demi yang mulus. Perempuan juga bisa meninggalkan yang sayang demi yang beruang. Satu seket ning dhuwur suket, mlebune anget, metune pliket. 1.000 geplak dewe pas arep metu konangan tanggane kapok. Enak dong. Piye kabare? Kabare apik. Wis rapi rong? Urung. Wis panggah dadi dudae. Aku kan ngenteni janda pengeluaran terbaru. Dek, malam tahun baru ada acara nggak? Ada dong, Acara apa? bakar-bakaran. Ikut dong. Boleh-boleh aja. Yes. Ngomong-ngomong, bakar apa sih, Dek? Bakar rumah mantan. Ternyata tidak ada kerjaan yang enak ya Besti. Capek. Kerja di kamar juga capek. Halo? Sayang tinggalkan binimu, sayangilah aku, jangan binimu. Apa? Sayang tinggalkan binimu, nafkahinlah aku, buang binimu. Oh iya? Gila dia. Sound reporter GM. Anjali. Kau sehat-sehat saja kan? Aku lagi tidak sehat, Raj. Lagi sakit hati sama seseorang. Ikutlah denganku. Jangan mau. Takutnya kamu dibawa ke semak-semak. Rondo etalase piro Kang? Rondo ada di etalase 82, sayangku cinta ya. Rondonya ada di etalase 82 ya. Keluaran tahun 2025, masih kris, masih surat-surat full STNK ya. Sayangku cinta mau rondo yang keluaran tahun berapa kalau boleh tahu ya. Nanti bisa direkomendasi. Likur, telung likur, Telu likur. telu likur, papat likur, Pat likur. pat likur, Terus limokur, selawe. lawe, enam lawe. Kangen, Sama dong sayang. pengen ketemu, Iya, kakak seminggu lagi pulang. pengen meluk, Iya. pengen pegang juga. Letak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Sini wong. Sopo ki nomor tak dikenal ki? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Ari Iwan, Kok ngerti nomorku kan di? saka TikTok. Kok TikTok? Iya, Mbak. Aku ini nek ditelepon karo wong lanang-lanang ini modele ngene lho, Mas. Sing iso ter-ter bukane wong lanang to. Mosok wong wedok iso ter-ter. Terus bagian ndi wi? Anu apa maksudnya ndasku ki lho melok nyudut melok ngeluh. Lah nyapa wong ditelepon ngono ae ngantek ngelu. Kenapa, Mas? Piye ya? Bingung aku leh ngomong. Loh, kok suaranya sedih, kok nangis? Enak apa? Diselingkuhi ya, Mbak. Lah wis enek buktine apa ora? Nek gak enek buktine pi fitnah jenenge. Enek, Mbak, buktine. Wong videone enek kok. Enek videone ya Allah. Wis gak masalah, sing tatak yo, pertahankan karire maneman.
Ngono. Orang saya kena mental hanya karena satu wanita yang tidak menghargaimu. Lah terus piye iki, Mbak? Masih banyak ribuan termasuk rondo-rondo mas. Nomor 1 nama di situ ya. Eling Mia Biulo, Ratu Dalam Bayi Internasional Senuk Super. Ora rugi iki mau oleh telepon. Ning pikiran malih padang. Ya aku nek ditelepon calon duduk ngene lho mas pokokku. Nggonku ya melok ter-teri Mbak malian. Pokoknya nek gelisah, resah, apa sedang galau, gundah gulana telepon Mia Bi ya mas. Iya Mbak, siap. Ya wis ya Mbak, suwun. Iya mas. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok. Sama itu. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak andari yo. Kayak cah cilik mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Yo arep ngomong apa? Mas yo ora iku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah mung nglatih iki model piye? Ora-uraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barangnya melek kualitase. Ngono lho. Lah iki lho apa wis tau uruh nggonku ye. Kok muni elek iki. Iki wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Bang. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Oh lanang-lanang kecen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Aku mbok diwarai ilmune to lek. Lek gendul mamlek kuwi lek. Sing tau rapi karo lekmu sapa seluk lek? Hah? Lah sesuk apa piye? Lah ku nyeluk yo ben penak. Nek setan beranda dijaluki ilmu. Lah ilmumu tak sawang ketoke akeh lho. Mbok aku dilunturi saithik-ithik ngono. Ngawur iki ancene. Makane ben ora ngawuri ora ana to ilmune. Ora duwe ilmu liya aku isoku ilmunya buli wong lanang, gelem wae. Ya moh, lah aku lho ya lanang. Masa arep main anggar. Ini parah ini.